أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwan wa akhwat jamaah Masjid Al-Hikmah rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita masih membahas tentang setelah menyelesaikan membahas tentang menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya kita tidak boleh menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Hukum dasar dari menyembelih untuk selain Allah adalah hukumnya syirik akbar, karena mempersembahkan kurban kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan rinciannya telah kita bahas kemarin ini. Sekarang bab baru babun la yuzbahu lillahi bimakanin yuzbahu fihi li ghairillah. Nah iki. Babun la yuzbahu utawi kono bab mertelakake tentang tidak disembelih lillahi untuk Allah. Jadi babun la yuzbahu tidak disembelih, utawa la yuzbahu tidak menyembelih. Jadi babun la yuzbahu tidak disembelih lillahi untuk Allah bimakanin ing dalem panggonan yuzbahu kang den sembelih fihi ing dalem panggonan mau li ghairillahi untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita itu tidak boleh menyembelih sesuatu di tempat yang memang di situ disediakan atau memang sering dipakai menyembelih sesuatu untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Misalnya di tempat-tempat pedanyangan, di tempat-tempat petilasan sing digawe nadar orang-orang untuk menyembelih di situ memang disediakan tempat sudah biasa dipakai orang-orang yang berbuat kesyirikan, wong-wong pesugihan biasa nyembelih ning kono. Iku orang-orang beriman meskipun dia nanti bernadar untuk menyembelih di situ tidak boleh dikerjakan nadar tersebut. Termasuk karena apa? Nadar maksiat tidak boleh. Jadi nyembelih itu tempatnya juga harus dipilih. Jangankan menyembelih ini, nanti ayat pertama Syekh membawakan ayat tentang tempat yang mulia, yakni masjid. Masjid itu ketika dibangun tidak atas dasar untuk Allah Subhanahu wa taala, itu pun tidak boleh dipakai untuk sholat, malah ngono. Padahal masjid. Jadi nang kene wa qaulillahi ta'ala lan firmane Allah taala la takum fihi abada. Iki kok dikiasno ambek menyembelih di tempat yang di situ disembelih untuk selain Allah tidak boleh. Begitu juga kita sholat di tempat yang di situ disediakan bangun masjid bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Iku masjidnya gak kena dienggo sholat. Iku masjid padahal. Iki kiase ngoten mangkene. Iki termasuk masjid yang dibangun oleh orang-orang munafik di sini, tapi munafik hakiki nggih.
munafik hakiki. Dadi awak dhewe nek ana wong bangun masjid aja langsung diarani mengko munafik sing dimaksud ning kene munafik hakiki. Jadi wong munafik pada zaman Nabi membangun masjid nggih, tapi tujuannya bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Iku engko piye ceritane iki enten teng tafsire nggih. Dadi la takum fihi abada. La takum nggih aja nggih jumeneng sapa sira Muhammad fihi ing dalem masjid sing digawe wong munafik arane masjid diror abadan ing dalem selawase gak oleh dinggoni salat. Nah, ini masjid tandingan. Mulanya kita pun ini juga perhatian untuk kita nek bangun masjid nih. Nek bangun masjid iku niate kudu ditata. Kudu lillahi taala ikhlas bener-bener apa memperjuangkan agamane Allah Subhanahu wa taala. Nek tujuannya mokor gul-gulan sombong-sombongan tok iku pun nanti bisa dipertanyakan tentang masjid tersebut. Mengko gak ikhlas gak ono ganjarane Pak sing bangun nek gak ikhlas. Padahal bangun masjid, padahal bangun masjid itu dibangunkan istana di surga. Nah, mulane jadi juga hati-hati juga sekarang. Nek zaman Nabi ki ono engko masjid diror iki dirubahno nggih karo sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek saiki aja sembarangan ngrubahno masjid. Nggih, ono golongan beda ngedekno masjid dibubarno gak oleh ngadeg. Padahal iku Baitullah, iku berbahaya juga sebenarnya meskipun beda golongan. Kenapa berbahaya? Karena itu rumah Allah. Mereka nek benar-benar ikhlas dari dalam hati membuat rumah Allah, kok sampean bubarno, sampean padha bubarno rumah Allah Subhanahu wa taala, yo bahaya juga. Mergo tingkat keikhlasan tujuan lillahi taala sing ngerti wonge awake dhewe-dhewe. Nek zaman Nabi kenapa kok dirubahno? Mergo Nabi oleh wahyu. Nek iku bener-bener gak lillahi taala. Nah saiki wong sing buyar-buyarno masjid iku, wong sing ngrubah masjid dhek oleh wahyu kondi. Kan ngono nggih Pak nggih. Mulane meskipun beda dengan kita, asal itu masjid jangan dibubarkan, jangan dibuyarkan. Karena seandainya di dalam masjid itu dipakai sesuatu amalan-amalan yang tidak disyariatkan, itu urusannya takmiri, kesalahan takmir bukan kesalahan masjid tersebut. Maka masjid itu Baitullah. Nek salah sing nganggoni iku sing salah sing nganggoni gak masjid. Padha mek Mekah nggih biyen Ka'bah dinggoni berhala sing salah takmire Ka'bah zaman semono. Ka'bah tetep Ka'bah tetep Baitullah, mulane aja dirubahno, bahaya iku. Suatu saat nanti siapapun golongane sing ngedekno masjid berno wae. Nek cara kula ngoten, mergo bongko ketika berdiri kok ternyata suatu saat nanti digunakan untuk sesuatu yang menyimpang, misalkan suatu saat nanti mereka bisa lengser sing perbuatan menyimpang mau iso diganti dengan amalan-amalan yang sunah. Masjid tetep masjid seandainya wonge wis lengser tetep dadi masjid. Baitullah tetep Baitullah iku penting. Mergo apa? Mergo ya ana pembubaran masjid, pengrobohan masjid wereng. Kan ngono. Itu kan hanya atas nama saja. Organisasi kelompok itu atas nama saja, atas nama pengelola. Bukan memiliki, bukan. Masjid ini wis ditasorupno koyo ngene iki, masjid ngene iki wis ditasorupno lillahi taala dadi masjid iki. Organisasi atau takmir itu hanya mengelola. Masjid itu milik Allah. Itu bukan milik dia sebenarnya, hanya mengelola nggih. Ingat nggih, hanya mengelola, bukan milik dia, bukan milik Allah. Ngono lho. Jadi gak bisa. Gak iso buyarno masjid sembarangan meskipun pengelolaane iku salah. Meskipun sing ngelola iku salah. Iku penting perlu disampaikan ke seluruh umat nggih. Jadi nek ana bangun masjid njarno, iku mau bangun istana di surga untuk dia dan itu Baitullah. Sing penting niate ikhlas. Mergo mangapa gak oleh wahyu nggih. Jadi la takum fihi abadan nggih. Tak apa tafsir rodok lengkape teng mriki tafsir kula waos nggih. Dirungokke mawon nggih. Jadi pepe ra padha aja usah kena wong bangun masjid iku mono Baitu. Baitu sing salah iku wonge amalane, masjide gak salah. Ngoten. Meno ben menjamurlah masjid iku nandakno nek wong Islam iku akeh, nandakno nek wong Islam iku semangat ngoten. Yo nek pengen bersaing ae yo nang gawe masjid pisan ngono. Bersaing padha-padha berjuang lillahi taala kan ngoten. Jadi ning kene ya, alladzina utai wong akeh. Ittahadu nggih. Ittahadu kan padha gawe sapa alladzina masjidan ing masjid. Jadi nggih dhisik iki kasuse ning perang napa Pak? Perang Tabuk. Perang Tabuk. Ketika Nabi Muhammad budal perang Tabuk bersama sahabat Nabi sekitar 70.000 pasukan nggih. Orang-orang munafik sing gak budal iku gawe masjid. Ngono.
Jadi iki wong gawe masjid iki. Ya rencanane nek Nabi Muhammad pulang ke perang Tabuk dikongkon salat ning masjid iku mau. Ngono. Ya ngono. Jadi ana wong gawe masjid nih. Iki lho gawe masjid nek gak lillahi taala iku hati-hati. Tapi nek ana wong gawe masjid aja mbok darani gak lillahi taala. Mengko sampean gak roh atine wong. Nek Nabi kan roh mengko oleh wahyu. Beda. Kiai saiki sak top-tope kiai saiki ora ngarah roh mengko gak oleh wahyu, ngoten. Utawa ustaz saiki sak top-tope ustaz, ulama saiki sak top-tope ulama gak ngarah iso gak oleh mbuyarno masjid, mergo gak oleh wahyu. Jadi wong sing gawe masjid wahum utawi wong sing gawe masjid alladzina iku itsna asyara nggih. Ana wong 12 minal munafikina saking golongane wong-wong munafik. Dewe wong munafik sekitar wong 12 gabungan gawe masjid. Diroron ing masjid diror. Mudorotan tegese masjid sing gunane kanggo madoroti, mulai diarani masjid diror mengko madoroti, Pak. Madoroti nggih, madoroti li ahli Masjid Qubain nggih, keduwe ahline Masjid Quba nggih. Jadi masjid diror iki engko anune apa iku? Kanggo madoroti nggih, Masjid Quba. Wa kufron lan kanggo ngumatno wong kafir nggih. Li anahum karena sak temene nggih. Sak temene apa iku wong munafik iku banuhu atau banauhu nggih. Bangun sapa munafik bi amri Abi Amirin nggih kelawan perintahe Abu Amir Ar-Rahib. Yani diperintah karo rahib. Sing ngongkon iku rahib wong munafik ku. Yani wong Yahudi. Rahib Yahudi Pak nggih. Yahudi nggih. Liyakuna supaya ana nggih. Apa masjid iku mukilan nggih. Kang den gawe nggon ngungsi lahu keduwe rahib mau, Yahudi mau. Ya kedimu bakal teko nggih. Fihi ing dalam masjid sapa man wong yakti kang teko sapa man min indi saking ngersane rahib mau makan lan ana sapa rahib iku ndaba lunga sapa rahib liyati supaya teko sapa rahib bijunudin kelawan nggo tentara min kaisara saking ratu Rom, yakni sangka kaisar. Jadi DE apa yang nggawa pasukan dinggo tempat persembunyian masjid diror niku mau. Rencanane ngoten. Li kita alin Nabi SAW apa iku supaya iso merangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gunane gawe masjid mau ape dinggo tempat persembunyian, nggo nyamar, nggo menginte ning kono engko dinggo merangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tafriqon lan kanggo mecah belah nggih bainal mukmina ing dalem antare wong mukmin. Alladzina yaiku wong akeh yusalluna kang padha salat sapa alladzina bi Quba ing dalem masjid Quba. Bi salati bandihim kelawan salate sebagiane wong mukmin fi masjidihim ing dalem masjid dhewe yaiku masjid diror mau. Ben sebagian salat ning gone masjid diror, sebagian salat ning gone masjid ben pecah. Tujuane ngono tujuane. Tapi nek tujuane membangun masjid lillahi taala yo ganjarane dibangunno istana di surga. Wa irsadan apa iku nginjen-nginjen nggih liman kedhe wong haroba kang merangi sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah min qablu saking sadurunge dibangune masjid dira. Saurunge masjid dira dibangun niku qabla binaihi ing dalem sadurunge apa iku dibangune masjid diror wa huwa utawi man iku Abu Amirin yaiku Abu Amir al-Madkur yani rahib mengkait biyen tempat iku wis dienggo persembunyian karo rahib karo pendeta bareng wong munafik iku dihasut dikongkon gawe masjid iku mang ben tambah persembunyiane samar mergo ning gone masjid ngono nyamar intine nyamar. Wala yahlifuna lan temen-temen bakal sumpah sapa wong munafik inna ma aradna nggih. Ing sak temene ora ngarepake sapa kita yakni wong munafik bibinaihi kelawan bangun masjid illa fi'lata nggih kejaba nggih agawe al husna kang bagus. Dhewe mene iki aku gawe iki mok tujuane apik ngono. Wong munafik iki tujuanku apik padahal ape mengkhianati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minafrif ki bayane saking welas bil miskini marang wong miskin ben ape salat gampang ngono ning masjid ora ado-ado ning gone masjid Quba ngono karepe. Bil matori yang dalem mudan wal harilan panas
Wa tausiati lan gawe luas jembar alal muslimina ing ngatasé wong muslim. Tujuane utarakno tujuane ngono ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersumpah nek tujuane ngono kuwi, padahal mboten. Wallahi utai Allah iku ya syahadu ngarepake sinten Allah innahum satemene wong munafik iku lakadibuna teman-teman goro sapa munafik fi dzalika ing dalem mengkono alasan. Iku mang goro. Wa kanulan ana sapa wong munafik ku sa'alu njaluk sapa munafik Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayusolli ing ento salat sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem masjid Diror mau terus fanazala mongko tumurun apa ayat la takum fihi abada lagi itu ayat niku la takum fihi abada. Akhire Rasulullah entuk wahyu gak oleh salat ning gone masjid Diror salawase. Mergo apa? Mergo tujuane gawene masjid Diror uga lillahi ta'ala. Padha wae engko gak oleh nyembelih ning gone tempat sing disembelih tempat wau untuk selain Allah Subhanahu wa taala yo gak oleh. Iku kiase teng mriku nggih. Dadi la takum nggih aja salat sapa sira Muhammad nggih. Tusolli tegese salat sapa sira fihi ing dalem masjid Diror abadan ing dalem salawase. Nah, bareng untuk ayat iki langsung Rasulullah ngumpulno sahabate farsala mongko ngutus sinten Kanjeng Nabi jamaatan ing kelompok nggih ing kelompok wong yakni sahabate Nabi hadamu hukang apa ngrubuhno nggih sapa jamaah iku mau wa harraqu hulan apa iku ngobong sapa jamaah mau ing waja'alu nggih waja'alu lan dadekake sapa jamaah mau maka nahu ing kleru-kleru nggih tak wacane kurang penak ya. Jadi farsalalan mongko ngutus sinten Kanjeng Nabi jamaatan ing jamaah hadamu hu kang ngobong sapa jamaah mau hu ing masjid Diror masjid ngrubuhno sapa jamaah mau hu ing masjid Diror dirubuhno ditekakno jamaah sahabat Ansor masjid sing didekno munafik dirubuhno. Nah engko nek mulane nek ana wong utawa kelompok nek ngedekno masjid dirubuhno kudu dhek oleh wahyu dhisik. Nek oleh wahyu aja nganti ngrubuhno masjide wong liya. Mergo iki Nabi Muhammad mergo oleh wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala nek masjid mau gak lillahi taala ngedeknone. Kan ngoten. Dadi nek ana wong ngedekno masjid nek ape dirubuhno sing ape ngrubuhno tuntut kongkon dhek oleh wahyu dhisik kan ngono. Gak iso. Gak iso dosa dhek ngrubuhno masjide wong liya iku. Nggih. Mergo dhek gak oleh wahyu. Iku masjid perpecahan. Nggare perpecahan dhek oleh wahyu kondi kan ngono. Gak oleh. Wa harraqu lan napa ngobong sapa para sahabat hu ing masjid Diror wa ja'alu lan padha dadekake sapa para sahabat ing masjid makanahu ing panggonane masjid Diror mau tempate mau kanasatan ing apa iku jenenge peluruan dienggo peluruan Pak malah. Malah dienggo peluruan tempat masjid Diror sing maune dibangun masjid dienggo peluruan. Maka bo niate salah niate elek. Wong nek niate elek iku ora kanggo Allah gak butuh ngoten iki. Di tempat peluruan. Tulkia kang den buang nggih. Tulka kang den buang nggih. Fiha ing dalem nggih. Tulka kang den buang nggih. Fiha ing dalem tempat sampah mau apa aljiafu pira-pira pang-pangan ya ini notor-notor pang-pangan itu dibuaki ning kono nggo tempat sampah. Lama masjidun ta masjid usisa kang den bangun nggih. Bunia tegese den bangun qawaiduhu apa qawaiduhu nggih. Pondasian masjid alat takwa ngatasé takwa min awwali yaumin ing dalem kaitane dina nggih. Wudia tegese den bangun yaum halal ta ing dalem dinane nggih ngalalake teka sira bidaril hijrati ing dalem negara nggih, negara hijrah yakni Madinah, wa huwa utawi masjid iku Masjidu Qubain, Masjid Quba. Masjid Quba pertama kali iku Masjid Quba. Kama fil Bukhari kaya dene ning gone keterangan Imam Bukhari, yakni Masjid Quba iku sekitar 3 kilo atau 5 kilometer dari Masjid Nabawi jarake kira-kira. 3 atau 5 kilometer dari kota Madinah. Ini pinggiran kota ya. Masjid Quba. Iku ahakun luweh berhak minhu timbang karo Masjid Diror. An aibi antakuma kelawan yen to nggih. Yen to salat sapa sira
Tusoli tegese salat sira fi ing dalem masjid Kuba nggih. Fihi ku tetep ing dalem masjid Kuba rijalun utawi pira wong lanang hum utawi rijal iku al-ansaru sahabat Ansor yuhibbuna kang demen sapa rijal mau ayyatahharu ing yen to sesuci sapa rijal wallahi Allah iku yuhibbu demen sinten Allah al-mutahhirina ing wong kang padha sesuci kabeh. Dadi termasuk sahabat Ansor dicintai karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek salah niate meskipun bangun masjid iku secara hakikat Allah gak butuh, malah dienggo tempat sampah oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yo ngono mau oleh ngrubuhno masjid nek roh hakikate. Mulane iki roe sinten sing ngare roh? Nabi Muhammad SAW ngerti tujuane wong munafik memang gawe masjid itu ngerti sehingga dikon ngrubuhno. Mulane ulama saiki nek ngongkon ngrubuhno masjid takoki oleh wahyu kondi kan ngono. Nek Nabi Muhammad bisa, nek saiki gak bisa, kita harus melihat secara dohir nggih. Duwe wong secara dohir wong semangat gawe masjid yo wis dianggap ae ku ikhlas lillahi taala sudah selesai. Kan ngono, aja dirubuhno. Pepeh ra padha dirubuhno. Iku gak salah masjide, memang tak arani salah napane Pak? Takmire misale dienggo kegiatan sing salah takmire mboten masjide. Dadi masjide gak berhak dirubuhno, gak boleh. Umpama oleh ngedekno mari-mari ora ditentangno ya masjid sebenarnya sak pirang-pirang, Pak. Sebenarnya lho. Mari enek sing model fanatisme kelompok sehingga ngedekno masjid nek gak cocok mbek kelompoke gak oleh. Ya kan ngono. Iku jenenge fanatisme kelompok, fanatisme mazhab nggih. Mazhab itu gak boleh fanatik nggih, gak boleh fanatik. Mena wae kula taala omahe Allah didekno gak oleh kan. Sajane gak masuk akal nggih. Mbak. Nah terus nih. Jadi la takum fihi abada, gak oleh tinggoni salat salawase. Iki dikiasno. Mungkin enten tempat-tempat banyak juga ngene. Mulane tempat iku sebenarnya membawa apa ana athare, ana labete. Cara bahasane ana athare. Jadi tempat nek tinggoni maksiat iku ana athare, tempat nek tinggoni amal taat juga ana athare. Mulane omahe sampean bonggone maksiat, ambek bonggone ibadah engko hawane benten. Ya karena mereka itu meskipun benda-benda mati misalnya ono dampar, ono meja, ono kursi, meskipun benda mati itu nanti bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampean kursi bonggoni ibadah, kursi mbek bonggoni maksiat itu benten hawane mungkin. Nek sering bonggoni maksiat mbek sering bonggoni ibadah niku benten jenenge enten asar nggih. Asar bekas nggih, bekas tempat ibadah mbek bekas tempat maksiat itu dibedakan. Mulane bekas tempat diadab nggih. Itu pun Rasulullah ketika melewati bekas tempat diadab kaum-kaum terdahulu, Rasulullah itu lewat dengan cepat dan sambil menangis. Sahabat zaman Nabi juga dikongkon sambil menangis, cepet nang gage sambil menangis. Bahkan ngombe sumbere ning kono gak oleh. Dijak nang gage nglewati tempat tersebut. Maka apa jangan sampai azab yang dulu menimpa kaum sing di tempat tersebut menimpa kita ngoten. Ono athare, tempat itu ono athare. Mulane kadang-kadang meskipun kadang-kadang ustadz muni nek ana omah angker tuku wae engko nggo ngaji, yo memang bisa. Cuma iku engko juga perjuangan. Mergo asar kejahatan di situ misalnya maune dinggoni penjahat, dinggoni maksiat, iku pun ada ana hawane tersendiri. Ya ana hawane tersendiri. Butuh perjuangan yang berat. Mulai kita bertempat tinggal pun seperti itu. Tempat tinggal orang yang soleh dan tempat tinggal orang sing jahat itu tempatnya juga mempunyai efek. Sampai perjuangan ibadah itu berat ning nggone tempat-tempat orang maksiat. Ngoten. Gak bersemangat, kadang malas juga. Seperti itu. Pasti ana efeknya karena ada athar, tempat itu mempunyai athar bekas. Ya, mulane ketika sampean misalnya ning nggone tempat-tempat orang yang soleh, misalnya ning lingkungan pondok pesantren, sampean niku lape salat itu gak wegah blas, Pak. Ape salat yo semangat tangi bengi yo modele enteng. Mergo tempat itu mempunyai athar. Mulane wong sing mateni wong 99 sampai akhirnya digenepi 100 sih dikongkon pindah kok tempate dhek ning nggone tempat orang soleh. Mergo ning nggone tempate wae ya wis ngono iku abot dhek ninggalno ape nglakoni kebaikan berat. Mergo ana athare. Mulane kadang-kadang ketika kita ikut daurah ning nggone endi kadang ikut daurah 3 hari bareng ngono ning nggone masjid ndi ngono ning kono iku salat tangi bengi ku enteng. Apa ibadah ya kelas gak krana apa-apa ya memang enteng ngono ae. Karena tempat itu sangat berpengaruh. Mulane ana syariat jenenge hijrah tempat. Jadi hijrah iki hijrah tempat, hijrah iki hijrah amalan kan ngono.
Nek gak hijrah tempat ya hijrah amalan sama-sama jenenge hijrah. Dari berbuat maksiat berbuat taat itu jenenge ya hijrah kan. Tempat ana pengaruh. Omahe sampean niku nek gak bonggoni ibadah, iku omah iku sintru. Hawane kadang-kadang kudu tukaran wae gak keluarga iku. Sumpek wae ning omah kan ngono. Mulane ketika nang omah krasa sumpek nggo ngaji, nek perlu paling gak minimal Al-Baqarah iku dibarno. Engko setane metu. Nek bonggo maksiat wae setane akeh. Meneh omah sing ana gambare terutama gambar lukisan. Ya nek gambar foto memang ana perselisihan ulama nanti insyaallah malam Jumat tak bahas iku masalah gambar iku insyaallah. Ya tapi nek foto memang ada perselisihan di karangan para ulama tapi nek gambar tangan iku berbahaya nek pasang ning omah. Mergo malaikat gak gelem mlebu, nek malaikat gak gelem mlebu sing mlebu sapa? Setan malahan sing mlebu engko kan ngono. Nggih, engko setan kok sing mlebu. Insyaallah malam Jumat tak bahas masalah gambar insyaallah. Kemarin peta bahas malam Jumat aku pas lunga iki. Gak iso. Dadi aku lunga apa iku mulai dalu dadi capek, dadi kira-kira kok capek akhirnya tak liburkan. Insyaallah malam Jumat bahas masalah gambarnya. Bahkan gambar nanti insyaallah tak bahas tentang pembahasan gambar itu aku duwe catatan kitab bahkan dari kitab kumpulan Basul Masail Nahdiyin juga ada membahas tentang gambar. Aslinya kuat. Cuma mereka kebanyakan sekarang malah pakai gambar padahal di kitab mereka sendiri ada larangan tentang gambar. Nanti insya Allah tak bahas malam Jumat insya Allah. Jadi ini omah pun harus diperhatikan masalah gambar apalagi patung gitu. Apalagi patung. Nah, sing bagi gak iso teko gampang ana YouTube yo. Sing bagi sing adoh gak iso teko gampang ana YouTube. Insyaallah tak share ning grup. Gampang ya Pak Suwarlan yo. Gampang saiki. Wa an Tsabit bin Dhahak nggih. Dene bae saking Tsabit bin Dhahak. Radhiyallahu anhu qala nadaro bernadar ya. Sapa rajulun wong lanang. Ayan haro ing yento mbeleh sapa rajul ibilan ing unta. Mulai yaumun nahari mbeleh unta asline iki. Bibawanata ing dalem tempat jenenge Buana. Nama tempat Buana itu dataran tinggi. Cara saiki mbok kae ning ape mbeleh ning niat mbeleh pitik aku nek daganganku laris ben niat mbeleh pitik ning kono ning nggone ndur gunung kono misale ngono. Nggone gunung kono mbeleh ning kono. Nadar. Fasa'ala mongko takok sinten Rasulullah sallallahu alaihi sinten fasa'ala mongko takok sinten rajul nggih. An-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur nggih. Sinten Nabi hal yakni takok Nabi Muhammad takok langsung tangklet langsungan hal apa to kana ana iku fiha ing dalem buana yakni ning gunung kono misale ana wasanun utawi patung min ausanil jahiliyati saking patung-patunge wong jahiliyah yo batu kang den ibadahi yakni wasanun iki patung sesembahan maksud sesembahan sing diibadahi yakni ning kono isine umum semua yang disembah selain Allah nggih. Jadi apa ana ning kono sesuatu sing disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Qalu matur para sahabat la mboten wahai Rasulullah. Qala matur sinten Nabi. Fahal mongko apa to kana ana iku fiha tetep ing dalem buanah iku mau ning ndur gunung iku mau. Idun utawi hari raya min a'yadim saking hari rayane wong musyrik. Ana enggak ning kono dinggoni hari raya wong musyrik yakni hari raya itu baik hari raya setiap seminggu sekali, 1 bulan sekali atau selapan sekali atau 1 tahun sekali. Itu maksudnya hari raya itu sesuatu yang diulang-ulang. Ono enggak? Ono ternyata ning kono biasa dinggoni manganan ngono nek cara saiki. Dikone manganan nggo Mbah Mbuyut ben rezekine lancar, ben diparingi lancar karo Mbah Mbuyut misale ngono. Ya nek umume kan ngono, nek manganan kan ngono nggih. Ora sekedar manganan biasa lho, maksudnya manganan sing ning kono dhek duwe niat ben Mbah Mbuyut gak marah ning desa kono, ben Mbah Mbuyut ngekeki desa kono iku lancar, kan ngono maksude. Sing dimaksud iku kuwi. Gak sekedar manganan biasa nggih. Nek makan-makan biasa sampean misale masak-masak ambek keluargane terus budal endi makan-makan ning kono beda meneh. Iku jenenge manganan biasa, manganan ya. Makan-makan.
Nek wis manganan iki biasane tujuane Mbah Buyut ben gak marah-marah nek gak dimangani iki kok nek ana balak nek desa kene kan ngono masalahe. Iku termasuk penyembahan berhala sebenarnya. Yani berhalane ya Mbah Buyut iku berupa pohon misalnya, berupa sendang misalnya kok sing dibahas kemarin ya. Iku berhala. Berhala segala sesuatu yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Lho ternyata dinggone ngono sampean duwe niatan nadar mbeleh ning kono, gak oleh sampean nglakoni nadare. Aku nek sukses pembelih ning ngene Mbah Buyut misalnya. Haram sampean niku gak boleh. Iku nanti masuk kategori nggih nek sampean niate ben mbek ditulungi Mbah Buyut masuk kategori syirik akbar mempersembahkan sembelihan kepada selain Allah. Nek tujuannya sampean hanya menyembelih saja lillahi taala nyembelih iku. Ya lillahi taala nyembelih biasa gak ono tujuan Mbah Buyut tapi ning tempat kono misalnya. Ya ning tempat kono lho nggih, tapi tujuannya biasa. Lillahi taala ya bismillah, tim ya lillahi taala mokol tujuane nggo mangan tok. Iku piye? Juga terlarang haram. Kenapa? Karena nanti menyerupai orang-orang musyrik. Tasabuh, Pak. Nah, tetap haram, tetap enggak boleh. Intinya enggak boleh bisa nanti masuk apa dosa haram, masuk syirik asghar atau syirik akbar masing-masing sesuai hatinya dan sesuai pola tingkai dekne dewi. Enggak sama. Jadi hukumnya meskipun padha-padha nyembelihe ning gone apa ning gone nyembelih untuk ning gone bedanyangan itu nanti hukumnya berbeda-beda masing-masing orang berbeda-beda. Ditakoki apa ning kono biasa dinggone selapanan misalnya ngono, hari raya selapanan atau mingguan misalnya. Utawa tahunan ya. Qalu matur sahabat la mboten wae Rasulullah faqala mongko matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aufi binadzika nggih. Tunaikanlah nggih nepatono sapa sira binadzika kelawan nadar ira. Tepati nadarem. Oleh. Jadi kayak misalnya aku pembelih ning gunung dhuwur kono. Delok ning dhuwur gunung biasa enggak tinggoni ngono iku kan ngono. Nek biasa tinggoni sampean gak oleh, tapi nek gak biasa tinggoni boleh. Tapi lah apa nek gak biasa tinggoni nadar. Biasane wong nadar iki ya terae nggon sing biasa tinggoni ngono kuwi. Lah beda meneh nek awake dhewe engko nek aku sukses kondo kancane ape mbleh wedhus ning dhuwur gunung kono ayo sekalian kita wisata kan ngono. Sekalian kita refreshing camping misalnya mbek kanca-kancane beda boleh, Pak. Gak apa-apa, Pak. Mayuran intine kan ngono. Mayuran. Merayakan apa kesuksesan boleh itu merayakan jenenge perayaan yakni walimah termasuk kategori walimah nanti dalam rangka bersyukur. Tapi nek mbacai wong mati ki mbok walimah mbok ora mosok wong mati kok jenenge walimah ya aneh. Pesta kematian ngono malehan piye terusan. Angel. Ono pesta kematian iku. Kan ngono. Umpama lho niku ngono. Heeh. Nah nek sedekah iku gak ngono carane. Sedekah iku nek sedekah memang sampai sedekah, tapi kan iku gak sedekah. Wong sedekah piye wong gawe acara sampai 7 dina 40 dina gremeng bar perkara malah utange akeh bar kuwi jedonan. Engko sedekah iki lho sedekah iki ketika keluasan mempunyai kemampuan nggih jenis sedekah iki kudune ndek kemampuan ndek keluasan mengeluarkan iku. Iki enggak kok grundel kok tak saring murah-mari aku ngger krungu termasuk keluarga atau bateh atau kanca iki sambate ra kaprah ngger bar kok entek. Malah utang. Jadi itu sebenarnya bukan sedekah, sebenarnya itu mau alasan saja. Alasane tok sedekah iku oleh. Kan yo sing ngarani sedekah gak oleh ku yo sapa kabeh wong yo ngarani oleh. Tapi iku gak sedekah. Mergo nek sedekah lha apa kok dadi wajib angger wong mesti kudu melakukan makan. Berarti kan bukan sedekah nanti ya akhirnya. Mergo mereka itu terpaksaan kebanyakan. Nek tak saring sing kula krungu iku kebanyakan terpaksa. Kaya dene wong buah ngono lho Pak terpaksa. Ngono. Rata-rata ya. Wong buah iki ya gak sedekah wong dhek terpaksa kok ngrundel wong. Dene iki gak dene iki gak diundangi kancane asline malah seneng. Gayane nek gak diundangi petok walah kok ndek gawe gak mbok undangi mbayani temen. Padahal nek diundangi gremeng ngono lho. Iku makur lemese lambe ngono wae. Mbah-mbahane aku kok gak mbok undangi sajake temen ndek gawe ra mbok undangi padahal nek diundangi gremeng ngono. Kaya ngono aku iku gak sedekah iku pisan. Ngono. Gak sedekah. Dadi kaya ngono mang makan-makan niku nek tak saring iku mayoritasnya gak niat sedekah.
malah saya terpaksa terusan sungkan ya sungkan intine gak lillahi taala intine nek sedekah kan lillahi taala intine dia sungkan kuwatir nek di kucilno masyarakat kuwatir nek diarani piye wong tinggalane akeh kok gak mbok lho kan ngono kaya ngono dadi akhire yo bingung utang-utang wis gak lillahi taala intine lha iku gak bisa dipungkiri wong-wonge dhewe sing sambat anggere bareng nglakoni kok termasuk tonggoku dhewe ku sambat bareng lakoni kok sambat jarene sedekah aku ya ngono. Jarene sedekah kok bar sambat. Sedekah yo ikhlas lillahi taala seneng malahan mergo kira-kira untuk ganjaran. Cuma ngene lho. Nek duwe keyakinan sing salah iku dadine iso entuk kesirikan. Yakni apa? Misale dibelehno wedhus, iki wedhus mben dadi tunggangane mbae ngono. Iku malah keyakinan sing keliru. Iku iso dadi utawa iku masuk kategori kaya wong zaman jahiliyah, zaman Nabi. Zaman Nabi gak dibeleh, Pak. Nek ana keluargane meninggal, unta iku dienggo tungganan bae sing meninggal mau dicancang ning gone kuburan sampai mati, Pak. Sampai mati wong jahiliyah ki biyen. Oh gak usah dibeleh, dikek kono sampai nek wis mati, dimen kelaparan Pak gak dikek mangan sampai mati. Nek wis mati dianggep dadi tunggangane bae sing wis mati. Iku wong jahiliyah ki. Nek saiki gak dibeleh, tapi jarene dadi tunggangane bae. Nah. Dia keyakinan utawa dibeleh dia yakin bae mulai melok mangan kuwi. Nah iku keyakinan sing salah. Nek keyakinane gak ngono paling tidak gak ikhlas. Jadi intine iku nek tak saring ora dadi sedekah. Intine iki meskipun alasannya sedekah nek tak saring cara umum paling gak rata-rata keterpaksaan. Nggih. Dan nek sedekah boleh saja silahkan saja kapan saja di waktu kita punya. Lah mosok sedekah dibatasi harus hari ke-7, hari ke-40. Nah pas hari ke-40 pas gak ada duit. Ya kan ngono. Nek sedekah kan kapan saja ketika punya duit. Ngoten lho rumusé sedekah iku. Kapan saja ya gak usah ngenteni 1000. Nek kapan saja ketika punya duit, duwe duit, mbok tukono pakanan wong bojak mangan dadi sedekah. Utawa mbok sumbangno masjid atas nama orang tua dadi sedekah. Kapan saja. Bukannya kita sing gak nglakoni 7 dina 40 dina terus gak sedekah wong tua, bukannya gak mendoakan, bukan, bahkan mendoakan setiap hari kita mendoakan. Yang pertama, yang kedua, misalnya di duit kita sedekahkan dengan atas nama orang tua juga bisa. Bukan berarti tidak, bahkan mereka nggak tahu itu menanjakan kita menyembunyikan apa? Amalan ora diketok-ketokno. Mulane ngetok-ngetokno sing akeh. Wetoke rame-rame boleh sapi bareng ngrenun. Yo iki tapi iki sesuatu sing sensitif sebenarnya. Tapi gak apa-apa dibahas mengko umume ya wong ngrenun koncene kok kenyataane. Takoke mengko umpama wong sing muring-muring misale krungu ngomong ngene muring-muring takoke dhewe nek wis kejadian ya ngrenun. Oh lha iki wae butuh anu akeh iki. 7 dina wis entek piro? Urung kok iki 40 ngono terusan kan ngono. Semengeren. Nah iya. Sing gak nglakoni dipoyoki. Kene nglakoni sak ikhlase ndongakno setiap hari, ya toh. Terusan sedekah ya sak duwene waktu-waktu tertentu sak duwene. Kita nglakoni sak ikhlase sing penting ikhlas lillahi taala. Justru meskipun saithik iku bisa nyampe meskipun memang boleh sapi gak nyampe malahan. Perkara gak ikhlas kan ngoten. Ya lagi ya. Ngono saithik ikhlas sing penting nyampe. Syukur-syukur iso akeh nyampe kan ngoten. Lah justru nek carane hukum fikih seandainya itu diambil dari harta warisan, seandainya masih ada anak kecil yang belum balik di situ, dia malah dolim. Mergo iku harta warisan malah gak boleh. Cah cilik iku yatim malah ora oleh hartane gak oleh dijukuk. Harta warisan iku gak oleh dienggo acara ngene gak oleh. Dienggo sing sesuai iku mang tok, yakni nggo nyauri utang, nggo apa iku acara kematian sampai dikuburkan selain itu dadi ahli waris. Nek acara-acara iku kan acara di luar, sedekah iku kan acara wis di luar. Dan acara sudah di luar itu harus nek anak waris-warise kudu persetujuan ahli waris sik cilik gak bisa. Kan nek ahli waris wis gede bisa untuk persetujuan, tapi ahli waris sik cilik ngono. Mulane ana kiai sing ijtihadi nek dhewe bar oleh acara ngono iku, nggih, bar oleh acara ngono iku misale oleh sangu kanggone acara kematian, oleh sangu, oleh berkat ngono dhewe diijtihadi
ngekeki santrine dikongkon ngeteri apa-apa ning gone keluargane ku mang dijoli. Ana sing lho asline ana kiai sing wis model ngono ku. Dene budal, asline gak sepakat, tapi budal. Tapi engko dijoli, ya keselen ngijoli to akhire. Nggih to, akhire keselen ngijoli to angger bar kondangan sesuk ngijoli, misale beras mbah dhuwit disangokno anake sing mati mau. Kan keselen ngijoli malahan. Akhirnya ya repot juga. Enten sing ijtihad ngoten kiai niku. Mergo dhek gak berani menentang secara langsung, akhirnya dengan ijtihad sing penting dhek gak mangan milik harta anak yatim. Jadi dienggo acara 7 dina memang diarani makan harta anak yatim nek ana anak yatim dhek ini. Akhirnya dhek kuwatir diarani makan harta anak yatim sehingga dijoli kira-kira dia ditangoni 1.000 kok ya dibalekno 1.000 mau. Kira-kira dhek berkate ajine misale 20.000 ya dibalekno mbek 20.000 ngono ngantekan kuwatir makan harta anak yatim. Kiai wonten sing ngoten Pak Kiai niku. Coba gak wani ngandakno masyarakat secara langsung. Nah, wonten niku. Nggih? Heeh, kuwi masalahe. Akhirnya diijtihadi tetep budal tapi dijoli ngoten. Gitu ya. Yo iku ijtihad mereka, ijtihad beliau nggih kersane. Ben. Nek kula wis kadung tak omongno wis kadung. Kadung terang-terangan nggih. Jadi iku dikhawatirkan memakan harta anak yatim. Mergo apa? Warisan urung dibagi. Ini wis dibagi terus keluarga urunan iku beda nanti. Nek urung dibagi, anak yatim memang bisa memakan harta anak yatim. Lho malah parah iku, bahaya iku. Kaya mangan geni iku. Jadi fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la wafa ora ana nepati apa iku ora ana nepati iku maujud linadrin kedue nadar fi maksiatillah yang dalam maksiat marang Allah. Yakni gak oleh ditepati ketika tempat tadi tempat biasa dienggo penyembelihan, tempat biasa dienggo apa iku hari raya. Wala fi ma la yamliku wala fi malan ora ing dalam perkara nggih. La yamliku walalan ora nadar iku maujud ngoten fima ing dalam perkara layam liku kang ora miliki ing ma sinten Ibnu Adam anak Adam yo gak oleh nadar nggone sesuatu sing dhek gak melok duwe. Yakni dhek misale bernadar apa ya aku nek sukses nggih. Iku lho sapine palikku go muleh misale ngono. Gak oleh. Gak oleh nadar kok ngono gak oleh. Yakni sing tidak dimiliki nggih. Rawahu Abu Daud wa isnadu ala syartihima. Yakni atas syarate Imam Bukhari Muslim nggih. Fihi masailu nggih. Fihi ku tetap yang dalam iki bab masalah utawi pira-pira kesimpulan. Al-ula kang pertama tafsiru qoulihi la takum fihi abada. Tafsir la takum fihi abada. Aja salat fihi ing dalam masjid diror yakni masjid sing mbangune gak lillahi taala abadan ing dalam salawase. Iki larangan nggih, kita salat di masjid yang dibangun atas dasar maksiat. Kita dilarang salat di situ nggih sama saja. Apa itu begitu juga kita dilarang menyembelih di tempat yang biasa disembelih untuk selain Allah, yakni juga berbuat maksiat di situ. Juga tidak boleh kita menyembelih atau merayakan sesuatu di tempat yang biasa dirayakan perayaan-perayaan orang-orang yang berbuat maksiat. Yakni yaiku mau perayaan koyo manganan ngono mau misale. Kowe melok acara manganan ning kono. Padahal aku gak tujuanku gak kanggo Mbah Danyang iki gak. Aku tujuanku butuhku mangan-mangan, gak kanggo Mbah Danyang, aku juga pengen disafati Mbah Danyang, aku juga pengen ditolong Mbah Danyang, tapi ke melok mangan-mangan ning kono. Iku masuk kategori kok nek sampean melok mangan-mangan ning kono masuk kategori tasabuh nggih, menyerupai. Ya ini haram, tidak boleh kita menyerupai acara-acara orang lain. Ya termasuk kayak tando lampu kelap-kelip terus bokek wit jambu ngarep omah misale. Nah, iku juga boleh iku nyerupai wong-wong Nasrani gawe pohon Natal. Menyerupai iku juga berbahaya. Engko meskipun sampean niatku iku gak pohon Natal tapi menyerupai pohon Natal ngoten. Iku juga asalnya lebih baik dihindari.
Atsaniyatu tekan nomor loro annal maksiata. Satemene maksiat iku qad tu'athiru nggih. Teman-teman membekas apa maksiat fil ardi ing dalam bumi. Oh, membekas maksiat itu membekas. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono maksiat sing membekas ning bumi atau utai taat ya membekas. Mulai umpama nek pengen damai iku nggone ibadah. Mulane di antarane salat iku kita iku dikongkon salat ning omah iki. Selain salat wajib wong lanang iku salat sunah iku dianjurno ning omah. Salat sunah dianjurno ning omah. Meskipun ya boleh salat sunah ning masjid, tapi kok ning omah ya salat sunah. Omah tinggoni salat, tinggoni ngaji. Mergo membekas itu. Dan itu menjadi saksi besok di akhirat nih. Benda-benda mati menjadi sepeda motor mbok maksiat itu. Ku iso mong somben. Wong liya ora roh lah. Sepedamu iku iso omong. Iku ya makhluke Allah sebenarnya. Jadi semua selain Allah kan makhluk. Makhluk itu nanti bisa bicara semua itu di hadapan Allah. Dan sepeda motor atau mobil itu corono iso dikiasno termasuk jaran, termasuk unta. Bisa dikiaskan seperti itu untuk saat ini. Meskipun gak bernyawa. Jadi benda mati tidak bernyawa tapi itu tetap makhluke Allah. Di hadapan Allah bisa bicara. Mulane doa naik kendaraan sepeda, doa naik kendaraan mobil sama mbek doa naik kendaraan jaran unta sama doane. Karena itu juga dikendalikan oleh Allah Subhanahu wa taala sama doane. Nek ning dalan sepedae mogok ya sama seperti kita naik kuda, kudane mogok sama saja. Kuda mogok iki biasane kuda mogok iku nek enek setan biasane. Dikon maca bismillah. Bismillah tok, gak bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Ning gone riwayat itu bismillah saja, bismillah. Ngono. Meskipun bismillahirrahmanirrahim juga dilarang, maka bismillah bisa jadi itu singkatan dari bismillahirrahmanirrahim maksudnya. Tapi dengan bismillah itu lebih luas daripada bismillahirrahmanirrahim seperti kemarin kita jelaskan. Maka bismillah dengan menyebut nama Allah. 99 nama Allah kesebut semua. Bismillah dengan menyebut nama Allah. Namanya Allah 99 kesebut semua. Tapi nek bismillahirrahmanirrahim sing kesebut mukor Ar-Rahman be Ar-Rahim. Iku khusus biasane dinggo iku khusus baca Al-Qur'an kecuali surat atau At-Taubah. Nah iku bismillah wae perselisihan ulama akeh apakah termasuk ayat Al-Fatihah napa mboten kan ngono. Tapi yang jelas dia itu termasuk bagian dari ayat Al-Qur'an yakni ning surat An-Naml nggih. Nah An-Naml ono nggih. Tentang Mbah Sulaiman niku nggih. Fa innahu bismillahirrahmanirrahim niku nggih. Tapi iku memang sebagian ulama gak memasukkan itu di surat Al-Fatihah. Mulane umpama ana wong salat terus maca Al-Fatihah tanpa bismillah blas yo gak sir wae yo gak gak maca blas iku sah. Mergo tetap masuk 7 ayat yang diulang-ulang ku 7 ayat iku tetepan. Jadi tetap sah nggih. Saumpama ana sing gak maca bismillah memang bener-bener gak maca tetap sah salate sebenarnya nggih. Karena pendapat sebagian ulama juga itu bukan masuk kategori surat Al-Fatihah. Tapi ana sing masuk kategori surat Al-Fatihah. Nek sing fanatik ana wong gak maca bismillah jare salate gak sah terusan iku jenenge gak pengalaman, kurang ilmu. Nek pengalaman yo sah-sah wae, gak maca yo sah, maca sir yo sah. Mbek maca yo sah. Akhirnya sah kabeh kan ngoten. Nggih. Jadi bismillah iku nek kula ampun baca banyak niku kula condonge memang bismillah itu tidak termasuk ayat Al-Fatihah. Karena setelah dihitung itu ternyata tanpa bismillah juga ada 7 nggih. Bismillah itu masuk ning ayat surat An-Naml. Dan dia dipakai untuk setiap permulaan setiap surat. Nek sing berpendapat itu bahkan bismillah itu memang diturunkan satu ayat khusus untuk pemisah antar surat kan ngoten. Jadi perselisihan ulama itu banyak sekali. Bahkan madzhab-madzhab termasuk madzhab Imam Syafi'i, madzhab Imam Malik itu berbeda-beda. Bahkan nek sing ngarani iku bismillah itu gak termasuk ayat di antara semua ayat Al-Qur'an. Cuma dia untuk pemisah antar surat di dalam Al-Qur'an ngoten nggih wonten. Dadi umpama ana wong salat gak maca bismillah lah iku gak usah diarani batal. Iku jenenge isih
apa ilmune kurang cupek pikirane. Jenenge fanatik sing dioleh kuwi ya kuwi tok wae. Mboten. Aja cupek-cupek. Jadi nek perjalanan niku nek mogok kendaraan maca bismillah. Insyaallah ditolong Allah dimudahkan di dalam perjalanan tersebut. Kula niku biyen sepeda elek, saiki mobile ya elek. Iku sering kejadian macet nang dalan niku sering ngono. Ya andalane ya mokon bismillah tok kuwi, ya bismillah pasrah mbek Allah apike ya wis ngene ngono kuwi. Nah piye? Kan ngoten. Iki mau nggo mobil perkara udan teng mriko kula. Tak gawa udan. Jadi penting nggih bahwasanya maksiat itu membekas di bumi nggih. Begitu juga dengan taat juga membekas. Sehingga Rasulullah SAW ketika melewati bumi tempat maksiat yang diadab oleh Allah, Rasulullah mempercepat jalannya bahkan dengan menangis. Ojo malah jarak, malah enak-enakan ning kono. Muga kok hawane ning kono ku ngajak maksiat biasanya ning tempat maksiat itu. Ya, tempat-tempat yang biasa dengan maksiat biasanya hawane yang ngajak maksiat. Ya padha mbek pakai baju lho, sampean pakai baju koko, mbek kopian iki kabeh pelirian ya saru. Lho. Paling tidak wis menjaga dari sisi pakaian saja itu sudah menjaga jenggote diingu pisan apa pelirian ya saru kan itu pun termasuk wis menjaga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan dengan pakaian takwa kadang-kadang hati menjadi khusyuk, kita terpengaruh dengan keadaan. Ya. Menjadi khusyuk. Sampean pakaian-pakaian biasa yo, pakaian kerja yo semangat kerja, pakaian ibadah biasanya yo semangat ibadah. Sampean pakaian ngene iki lho kerja males. Nek rong salin kan ngoten. Ono pengaruh ya tetepan pancen ono. Ono atare mego dari sisi pakaian ini memang desain untuk ibadah sering pakai ibadah pisan. Mulane ketika kita beli pakaian ini paling tidak pertama dipakai nggo ibadah nggih. Paling tidak pertama pakai nggo ibadah. Ben ana labete ibadah. Nggih. Iya lek sampean wis macak jenggote dawa, meneh wis putih pisan. Kaya mbah sapa niku? Pak Tris ngoten niku. Apa pelirian itu sampai sing diawasi niku napa kan ngoten. Cara pikirane kaya isin ning gone awake dhewe wis tuwek misale. Terusan ya wis apa wis dari sisi penampilan ya wis agamis kan ya cara mono isin awake dhewe kan ngoten. Nek kula dhewe nggih ngoten. Dan justru keadaan-keadaan seperti itu nanti keadaan pakaian kita sendiri itu nanti bisa menjaga kita menjadi wasilah ya, untuk menjaga hati kita ya. Untuk menjaga hati kita jangan diremehkan pakaiannya. Nek sampean pakaian sing gak menutup aurat itu juga hawane beda nakal sampean kan ngono. Jadi memang Allah menentukan syariat itu pasti ono hikmah di balik semua itu, ono hikmah. Gak ngarah gak ono hikmah gak ngarah. Pasti ono hikmah. Kenyataannya dari sisi perasaan wis iso dirasakno, Pak. Orang ngarah pe gembelengan geris macake santri, gembelengan wis isin awake dhewe. Kan ngoten. Ban. Asali satu tekan nomor 3 raddul masalati al muskilati nggih. Iku mbalekno masalah al-musyriati kang ragu ilal masalatil banyati maring masalah sing jelas. Liya zulal iskalu nggih, supaya ilang apa alis kalu ragu-ragu. Dadi dijelasno. Mulane dijelasno apa ning kono ana tempat ana patunge apa ning kono dinggoni tempat hari raya wong musyrik. Nah, jelasno nggih ben gak ragu nggih. Ora langsung wis gak apa-apa nadar iku wajib. Mboten ngoten, dijelasno nggih. Ar-Rabi'atu takan nomor 4 istifsalul mufti nggih. Merincinya seorang mufti yakni orang yang berfatwa dalam hal ini contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idah taja nalikane butuh sapa mufti ila dalika maring mengkono-mengkono perincian. Dadi sampeyan nek ditakoki misalnya koyo ustaz, kiai nek ditakoki wong ngene oleh enggak Mbah Yai, ngene oleh enggak Pak Ustaz, iku ditakoki keadaane piye kan ngono. Jadi ditakoki, dirinci. Oh nek wonge ngene engko hukume ngene. Nek dariam ngene kudu sifate ngene. Iku kudu dirinci. Mulane ustaz itu ustaz kula niku nek kula takoki riyen ngene iki oleh enggak ustaz tau ngamalno ngene. Lah daerahmu bagaimana keadaannya kan ngono. Kan ngono modele takoki malah. Kan antum sudah kasih ilmunya, kaidah-kaidahnya sudah kasih. Itu nanti diterapkan di tempat
orang itu beda-beda tergantung keadaan tempat tersebut. Oh, gak dijawab langsung, "Kowe gak oleh nglakoni ngene, kowe gak oleh ngene," gak langsung ngono. Di tempat kamu itu beda dengan tempat yang lainnya kan ngono. Jadi bisa diistihati sesuai tempatnya masing-masing dengan kaedah yang diperlukan. Maka kadar darurate wong itu beda, kadar hajatnya orang itu juga beda kan. Mulane termasuk istilahnya haram itu nek haram wasilah itu boleh dilakukan kan yang itu juga penting. Biyen kalau diulang. Jadi haram wasilah itu boleh dilakukan ketika hanya hajat gak harus darurat. Haram wasilah itu boleh dilakukan ketika hajat butuh wis oleh. Gak usah darurat. Padahal haram. Tapi nek haram zat itu boleh dilakukan ketika darurat lagi boleh. Contohnya haram apa mang? Haram wasilah nggih. Haram wasilah boleh dikerjakan ketika hajat itu contohnya apa? Contohnya ikhtilat campur lanang wedok, campur lanang wedok kan haram nggih. Ikhtilat haram nggih, ikhtilat. Tapi boleh dilakukan ketika hajat. Contohnya apa cah sekolah. Misalnya ning kene gak ono sekolahan sing dipisah ya, kabeh rata-rata campur lanang wedok anakku piye? Misalnya apa nih pondok adoh gak ngatasi. Misalnya dana ya gak ngatasi, keterpaksaan ning kono. Gitu. Padahal hajat jenenge wong saiki butuh ijazah itu hajat bukan darurat bukan. Gak ijazah apa-apa kok. Aku mergayo gak nganggo ijazah kok. Gak darurat ijazah iku hajat. Kebutuhan orang sekarang ijazah. Terus piye anakku tak sekolahno ning nggone SMP campur lanang wedok, campur iku haram kan bingung sampean. Nah, ternyata memang haram yang sifatnya wasilah itu boleh dikerjakan ketika hanya hajat. Berarti boleh kita menyekolahkan di tempat yang ikhtilat tapi harus dijaga nggih. Tetap tetap anaknya itu dikasih ilmu agama nggih. Misalnya keterpaksaan seperti itu tapi gak sampai darurat itu sudah boleh. Mulane sekolahan sing misalnya gak ono dari kita kadang-kadang memang gak ono tenan. Tapi sekolah ndi paling gak engko sekolah TK, bar TK engko terusan ning SD. Bar SD lagi oleh mondok. Lah selama pirang tahun iki terus dikongkon piye? Ning omah wae bocah gak iso sosialisasi, bahkan bocah kadang nangis roh kancane sekolah mesti njaluk sekolah. Gak usah ngenteni darurat di sekolahna boleh jenenge sekedar hajat. Kan nek roh ngono kan longgar malah gak kebingungan kan. Akhirnya bingung memaksakan diri untuk gak di sekolahno diulang dene omah, anake malah dedel akhire. Perkara apa? Perkara stres roh kancane sekolah dhek gak sekolah iku stres bocah cilik. Coba nek wis paham dikandari denger ya bisa terserah. Nanti kadar orang ini kan beda-beda nanti nggih. Kadar hajat mbek darurate wong-wong beda-beda. Ono sing iso gak masalah kula yen dicintai ustaz kula wonten gak di sekolahno diulang dene omah sampai hafal Al-Qur'an. Bisa. Kan masing-masing orang berbeda. Iya nek sampean iso. Kan kadare darurat mbek kadar hajate iku berbeda-beda. Dia diulang nang omah tapi engko nek wayah ujian delokno ujian jenenge homeschooling nek ngarane nggih. Homeschooling. Sukses niku bisa. Nek kula kok mboten saged ra sida mergawe kula malah ngopeni anak wae. Mboten saged kula. Kula ajeng praktekno mboten saged nggih. Penggawean ngeter ngopeni anak ngulang anak iku ngeter nggih. Ngulang ya hanya belajari sinau tok niku mawon, ngulang fokus tenanan ngeder penggawean. Mugo isek penggaweane isek penggawean orang kasar nggih. Penggawean wong desa kan isek gak ngatasi tinggo ngono iku. Nek sampean saged kan beda. Dadi mulane hajate wong beda-beda, darurate wong beda-beda. Penerapane nanti juga beda-beda. Aja wadan-wadanan mbek kancane. Nek penerapane misale gak beda. Gak podo. Aja wadanan. Kabeh iku sesuai kemampuan dan keimanan masing-masing. Sing penting ning gone ngaji diduhno iki tauhid iki syirik iku sing paling penting. Al-khamisatu tekang nomor 5 an-natasisul buqati nggih. Sak temene pengkhususan tempat binadri kelawan nadar iku labasa ora ana masalah bihi ning gone pengkhususan tempat mau. Idza khala nalikane kosong atau sepi minal mawani'i saking halangan-halangan. Ketika tidak ada halangan apa-apa yang menjadikan nanti apa itu kita misalnya menyerupai orang-orang yang mensyirikkan Allah, maka itu tidak apa-apa. Ning tempat ndi wae nggih. Misale somben niku nek apa iku nek lulus sekolah ape mbleh pitik engkono ning gone ngguri omah ambek bocah-bocah. Nah, makan bareng mboten napa-napa. Asadi satu takang nomor 6 almanu nggih larangan minhu saking nadar idza kana nalikane ana
iku fi tetep ing dalem nadar ning dalem tempate nadar mau wathanun utawi patung atau sesembahan min authanil jahiliyah saking sesembahane jahiliyah. Yakni patunge jahiliyah diantaranya pohon juga nggih kemarin. Pohon juga termasuk sesembahane wong jahiliyah kae pohon sidr kae. Datuan wat kae nek cara saiki ya pohon sing sendang misalnya sama saja nggih. Utawa sendang itu sendiri. Iku masuk nek ana kuwi gak oleh nggih. Walau ba'da zawalihi lan senajan nggih ba'da zawanihi ing dalam zawalihi ing dalam sause ilange sesembahan mau wis gak dinggo. Nggih biyen dinggo terus, saiki wis gak dinggo. Wis gak dinggo lah isih gak oleh dinggoni. Nah, mergo apa? Mergo iku bisa menghidupkan menghidupkan hari raya mereka atau bisa kita itu disamakan menyetujui acara mereka yang dulu dipakai kan. Bisa masuk kategori menyerupai mereka, tidak boleh meskipun wis ilang, patungnya sesembahane wis ilang, wite wis ilang. Nah, utawa tempat misalnya tempat watu kramate wis ilang, ning kono lah tempat itu tetap tidak boleh. As-sabiatu kang nomor 7 almanu nggih. Larangan minhu saking nadar idakana nalikane ana apa fi ku tetep ing dalem tempate nadar mau idun nggih utawi hari raya min ayatim saking hari rayane saking perayaane wong-wong musyrik walau badha zawalihi senajan ing dalem sakwuse ilange perayaan mau wis gak tau dienggo perayaan lah tetep isih gak oleh. Wis gak dinggoni, saiki ning nggone Mbah Buyut wis gak tau dinggoni manganan, ning nggone Mbah Buyut wis gak tau dinggoni bleh-bleh. Ya wis. Gak oleh. Gak oleh dinggoni, nggone nadar gak oleh. Jinjarno wae. Lah apa pengajian ning kono nek gak pengen nyujui tempat kuwi. Lah apa nggih acara ning kono. Nek tempat yang lain. Senajan wis ilang ya. Atsaminatu ta kang nomor 8 annahu sak temene kelakuan iku laya juzu ora wenang apa wafa'u apa iku nepati bima kelawan apa wae nadaro kang nadar sapa wong fitil kalbutati ing dalem mengkono-mengkono apa iku jenenge panggonan nggih tempat. Jadi anau sak temen iku laya juzu ora oleh nggih, ora wenang iku maujud nggih, ora oleh nggih. Apa al wafa'u nepati bima kelawan perkara nadaro kang nadar nggih. Sapa wong nggih fitil kalbul ati ing dalem mengkono-mengkono apa iki mang bukah mang tempat nggih. Tempat nadar nggih. Li anahu krana sak temene yakni tempat nadar sing ana berhalane ana hari rayane nggih. Li anahu krana sak temene nadar iku nadru maksiatin nadar maksiat nggih. Nadar maksiat mergo nek tempat iku mau. Meskipun wis gak ana patunge, meskipun wis gak ana wite misale, meskipun wis gak tau dienggo perayaan, tetep gak oleh. Mergo apa? Pertama bisa menyerupai orang-orang musyrik. Kedua nggih menghidupkan kembali acara mereka. Akhire wong eling neh. Bareng bonggo rame-rame bonggo pengajian ning kono wong eling oh yo biyen dinggone manganan gak tahu saiki ayo eling neh dhek anak turune. Nah ngono. Bisa menghidupkan iku. Utawa apa? Melegalkan nggih, membolehkan tempat itu untuk perayaan kan ngono. Melegalkan. Itu tidak boleh. Nanti masuk kategori menyerupai. Atasiatu ta kang nomor 9 al hadaru nggih. Menghindari min masyabatil musyrikin saking nyerupani wong musyrik fi ayatihim ing dalem hari rayane wong musyrik ya walau lam yaksidhu senajan ora bermaksud sapa wong hu ing nyerupai wong musyrik senajan gak bermaksud nyerupai wong manganan tapi sampean gak acara makan-makan ning kono terus gak acara makan-makane dikai pengajian ning kono meskipun gak niat nyerupani wong musyrik tapi iku wis arane nyerupani wong musyrik meskipun sampean niate gak nyerupani. Padha-padha nggawe acara ning kono. Ngoten maksude nggih. Dadi apa iku menghindari min masyabahatil musyrikin fi ayadihim ing dalem hari raya mereka ben gak menyerupai bahkan tempatnya juga
walau lam yaksidhu, senajan kita itu tidak bermaksud menyerupai mereka. Anggite ngeleh dileh iki sing penting niate. Mboten, wong kan akhire ngono iki dakwah sing biyen jarene lho ya, jarene mbok jarene Sunan Kalijaga kan modele ngono ku kan. Iki oleh ngobong menyan gak apa-apa, iki mono wangen-wangene wong Jawa. Anggap ae wewangian kaya sing jenenge Kanjeng Nabi wewangian, jarene ngono. Tapi akhirnya sing disulut ya menyan kok. Menyan uga menyan wangen-wangen lho, menyan Jawa iku menyan kanggo dupa, yakni kanggo persembahan ning gone danyang kan menyane uga menyan Arab sing memang kanggo dienggo wewangian niku mboten ngoten lho. Jadi tujuannya karepe ngono, jadi dileh. Mesti opo leh tujuannya memang enggak nggih. Tujuannya memang enggak, tapi jenenge tasabuh tetap masuk kategori haram ngoten lho. Lah nek memang nggih biyen zaman Sunan Kalijaga memang dalam rangka menghindari madharat yang lebih besar, ben wong gelem nampa Islam masih mungkin. Iku jenenge ijtihad nggih. Tapi nek saiki wis karone Islam wis nyebar lah apa sampean nyerupani kan ngono. Kanggo lane nyerupane kanggo mentelusup ben ketrima dakwah kan ngoten nggih biyen tujuane Sunan Kalijaga nek jarene. Kan ngono ya tujuane. Tapi saiki wong Islam wis akeh kok gak kepaksa kita kok. Yo dinapakno panane wae kan ngono kan haruse. Ojo kok zaman Sunan Kalijaga ben zaman saiki jangan disamakan. Zaman Sunan Kalijaga ben zaman saiki sudah beda. Zaman Sunan Kalijaga memang terpaksa gak ono blas wong wis Hindu animisme dinamisme misale. Terus HP piye jalan? Nek gak embo-embo misale ngono. Iku ijtihad mereka. Iku berarti masuk kategori mungkin darurat terpaksa. Nek gak ngono engko digepuki wong, ditutuki wong kan ngono. Kan terpaksa, masuk kategori terpaksa tidak dengan sehatinya. Sunan Kalijaga kan gak sehatine cara memang benar seperti itu kan. Tujuannya iki nggo wangen-wangen sing penting wong gelem kenal Islam, gelem muni syahadat kan ngono tok. Nah, mosok kita isek ngono sih? Ya gak zamane. Zaman kita ijtihadnya beda ngono lho. Aja ditut terus sing ijtihad zaman lama jangan ditut terus lah gak maju-maju. Lah wong awam gak kenal-kenal tauhid, gak kenal-kenal ajaran syariat Islam ngono terus nggono wong mati disulit diublik terus isekan. Dikei glati kayak mosok ngono terus zaman ngene isek ngono terus. Ya ditampakno bahwa tidak harus seperti itu. Wong kula kadang ning nggone wong desa isek ngono ya Mbah Mudine ya meneng ae wae gak nang dikandani ngene iki gak perlu iki adate wong tuwa ge biyen cara Islam gak ngono. Kan ono wetenge dikei glati. Kan ngono. Nggih to? Harusnya kan saiki beda, ijtihad kita itu beda. Wong wis padha gelem syahadat kabeh, gelem Islam kabeh, tampakno Islam sing sabenere ben gak tasabuh ning gone kesyirikan meskipun iku gak sampai syirik akbar nggih. Meskipun gak sampai syirik akbar tapi dhek tasabuh ning gone kesyirikan, dhek mung ora anut-anut gak saatine iku sing akeh masyarakat iku. Sing akeh gak saatine, Pak. Oh gak saatine. Hanya anut-anutan tok nggih gak saatine. Meskipun gak masuk syirik akbar, tapi paling tidak kita kandhani ben gak masuk ning gone haram utawa syirik asghar sakake. Kok wis pancet ngono terus. Mosok carane Sunan Kalijaga dienggo terus nganti saiki yo gak to. Dina ngguri jare Sunan Kalijaga nek pas anu ya, meskipun niku riwayate sahih apa gak nggih. Dina ngguri engko ana sing benerno. Lah ngono ae. Saiki awake dhewe benerno diseneni. Lho ngono lho. Oh, dan diseneni lah yo ayo tetep benerno wong diseneni wae kan. Wong gak diseneni wong iku gak ngarah iso. Wong iku mesti engko ana sing nyeneni, ana sing gak sepakat iku wis biasa. Ana sing sepakat, ana sing gak, ana sing sepakat, ana sing gak, iku biasa. Tapi dakwah tetap harus jalan ngoten. Al-asyiratu ta'ala nomor 10 la nadra fi maksiatin ora ana nadar iku maujud fi maksiatin ing dalem maksiat. Jadi gak oleh kita bernadar dengan nadar maksiat nih. Jadi nadar di tempat maksiat juga tidak boleh ya. Atau kita bernadar, nadarnya juga nadar maksiat. Itu juga nggak boleh. Aku apa nadar sing menyakiti diri juga nggak boleh. Aku pengen nadar engko nek sukses bakulanku iki nek sampai sehari lah meneh aku pengen mlaku kok kene tok Surabaya mlaku misalnya ngono. Iku ya gak oleh engklek pisan. Waduh. Iku ya gak boleh ditepati nadar sing menyakiti diri nggak boleh. Kaya zaman sahabat itu ana sing bernadar poso ning gone bawah terik matahari kan ngono. Iku gak boleh. Akhirnya karo Rasulullah dikongkon ngaup
posone kon terusno. Mengko nek poso iku boleh, tapi jarak manas di bawah terik matahari itu menyakiti diri itu haram. Nadar sing haram itu tidak boleh. Berdiri terus di terik matahari. Nggak boleh, itu menyakiti diri. Ya kaya mangke engklek. Meneh saiki nek wayah calonan kadang calonan presiden nadare apa engklek kene kok kono nek menang malah ngono. Iku malah kaduan. Oh. Ono wong-wong. Ono. Tau krungu nek ngoten nggih. Ono kok direwangi ngono bereng lho. Insyaallah. Senengane kok mloro awak. Gak boleh nggih, menyakiti diri sendiri itu haram, termasuk mendolimi, berbuat dolim untuk diri sendiri itu haram. Al-hadiyata asyrata utai kang nomor 11 la nadro libni adama fima la yamliku ge ora ana nadar iku maujud libni adama kedua Adam fima ing dalam perkara la yamliku kang ora miliki sapa anak Adam ing ma. Dadi gak oleh nadar sesuatu sing dia tidak memiliki. Nek nadar ya sesuatu sing memiliki sing dia mampu. Nggone wong liya aja nggo nadar. Wong nadar sapine wong liya wae gak iso. Ya nek engko mbok tuku oleh. Nek mbok tuku oleh isih oleh. Nek nadar iku nadar sing kira-kira sampean mampu sesuai kemampuan. Nek gak sesuai kemampuan itu memberatkan itu juga nanti mandoroti ning gone awake dhewe juga haram nggih. Wallahu taala alam nggih. Mudah-mudahan dengan pertemuan seperti ini kita lebih tahu tentang kesyirikan, tentang tauhid, tersingkap tentang kesamaran-kesamaran di masyarakat yang sebenarnya itu bukan ajaran Islam tapi seolah-olah ajaran Islam. Sehingga kita tidak tahu seolah-olah itu ibadah padahal itu kesyirikan. Nggih wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.